manyar sewu manyar monggo mriki joget Mas Ki. Suwe
ID awake dhewe nyambut gawe iki disponsori lho. Kan apa, Pak? Priya Sembodo. Oh, siap. Priya Sembodo. Kae. Nganggo gamelan telu nggowo truk kan kene. Semar Mulya jane elok tenan kok. Jos pokoke. Demung saron lho nggowo truk gede. Bu eh monggo. Alate sak truk. Satun. Pepanggihan. Mbak Yu, Mbak Yu, ini rai, ini Mbak Bahe, Mbak.
sana mangkono bu, aku ngakoni salahku. Apa sing tak ajalo sing gede pangapuramu. Janji sing bener mas. Spesialnya untuk Bapak Parno saya belajar ya. Kita lu meleh ye. Siap. Monggo niki kijing miring Bapak Min saking Pondok Gedhe. Di kancane Mas Paedi monggo. Set spesial keluarga besar Bapak Suparno dan Ibu Sumiati. Bukti Marno asik. Kene mah. Lam-laman kau
piye iki ora piye piye mong tansah nunggu seliramu marana rano kancane sabar nunggu seliramu sinarengan lelakon merana dan kantun Budi Kumarno cat asing Semar Mulyo bergoyang jogete dipol-polke bareng ketemu jenengan ki aku atiku ki jan lego tenan omah dadi aku mung hiburanmu ruwetmu kuwi ya mengko setiaku atiku kabeh bersama
cicilan kaya penyakit little body. Little body piye to, Mas? Penyanyi kok selite gatel kelebon wedi. Iki ki bar di anu, Mas, dipangani lele to, Mas? Lah, kuwi lelene nggih anu kluket-kluket, Mas. Oh, dadi ngono kuwi to. Heeh. Piye? Ayo kok bocara gelem meneng. Mengko setyaku hatiku sapa? Sapa?